para supporter wayang. Wis kaya nonton bal-balan Nduk. Heeh. Saben ana gegeran sithik, yo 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 yo, mesti kok mburi mesti yo. Lah, kena nganggo titikan, heeh. Alhamdulillah wis ambal ping pindho Nduk. Heeh, ping pindho iki ya iya. Tinimbalan ana ing mapan ana ing kene, ana rumah Bapak Sekdes. Iya. Dasare kene iki penggemar wayang kabeh, tur ya seneng wayang kabeh. Heeh. Ngematne crita ora ana sing ting celebung. Iya ora ana kok, Nduk. Jan alhamdulillah ujupe lho ngapa iki? Ora ana liya yaiku bersih dusun, bersih desa. Oh, bersih desa Sirigan. Heeh. Tegese apa? Mau ndek awan wis dingendikake dening Mas Dimas. Iki ya mung baleni bersih desa kuwi tegese ngresiki lahir lan batin. Iya, betul, Nduk. Ngresiki lahir yaiku tata gelar gotong royong bantu binantu antarane masyarakat lan uga para pangkat, para penggedene kabeh padha gotong royong sayuk rukun mrih majune desa. Hmm. Contone apa sing ditindakake ana ing bersih desa? Ya kuwi ana slametan lan sapanunggalane. Sing wujud rasa gotong royong kuwi kaya ngresiki papane dhewe-dhewe lan uga mapan ana ing sendang lan uga liyane kabeh kuwi padha dibersihkan. Hmm. Sing paling ketok apa? Sing paling ketok tata lair ya kuwi tumindak tanduk solah bawa lan munamune kabeh sarwa diresiki diatur. Betul. Lah terus ngresiki batin kuwi karepe piye? Ngresiki batin kuwi tegese manembah marang sing gawe urip, nyuwun marang Gusti sing gawe urip supaya tanduri subur, panene akeh, asile melimpah lan masyarakate ayem tentrem gemari paloh jinawi bagya mulya sak anak putu. Kuwi ngresiki batine. Oh, ngono. Heeh. Mau go akeh hiburane, Nduk. Mau siang yaiku adhiku lanang Dimas. Ki Dimas Widaddo Carita ya wis ngastana kene lampane Pandhawa Tani jumbuh kelawan mata pencarian sebagian besar ana ing desa kene. Oh, ngono ya. Heeh. Dan masyarakat padha antusias. Tur ya ana reyoke lho, Nduk. Reyoke. Iya, kuwi adat sing ora kena ditinggal. Mesti reyoke kuwi mubeng desa. Terus didutke para cah cilik-cilik kuwi padha nonton reyok. Ya wis kene iki pancen budaya wis ya maju tenan. Iya betul sekali, Nduk. Wis mula aku ya matur nuwun melu seneng. Muga-muga oleh nimbali awake dhewe ora kapok nggih. Nggih. Lah ngono. Alhamdulillah iki ditepungke para sindene setunggal pokok setunggal. Nah, iki penonton iki. Mergo ana ing kene iki Nduk wong jeneng nonton wayang ki werna-werna sing ditonton. Dewe-dewe karepe dewe-dewe dadi senengane. Ngono. Iya. Ana ndelok wayang ki pengen ndelok gelaring cerita utawi seneng nonton ceritane wayang kuwi ya ana. Terus ana sing nonton wayang ki mung kepengin ngrungokne gending-gending kuwi ya ana. Terus ana seneng wayang mung kepengin ndelok perange kuwi ya ana. Terus ana sing nonton wayang kepengin ndelok sindene sapa kuwi ya ana. Nah, wong ya teko. Nah, lungguh ngarep dhewe mesti. Kuwi mula awake dhewe matur nuwun kudu ngladeni kabeh. Iya. Kudu adil ya Yung. Iya, betul sekali. Mergo ngapa? Nonton sinden ki ya kalebu vitamin. Ngono ya jare sinden ki haram. Sing ngomong sapa? Haram orane nonton sinden iki mung gumantung ana ing pikirane. Oh, kok ngono. Iya, yen nonton sinden ki pikirane resik, pikirane becik, mesti nyawange lho kok ayu temen, suarane tur apik, sandangane apik, lungguhe ya demes. Kuwi pikirane yen resik ngono kuwi. Ning kosok balen nonton sinden kok pikirane reget, kok dodoan wis nyorot sinden pojokan ki umpama disogleng no piye. Ngono kuwi. Yen pikirane kotor. Oh, ngono. Heeh. Mula kabeh kuwi saka ati. Ngono ya Yung. Iya. Yo ditebungke wiwit saka tengenku dhisik. Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, maturi ngasta miki.